Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih. Batuk pilek, Batuk pilek. Nggih, kemarin juga demam. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Nek ya ora apa-apa wong. Dalang ki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten nggih, Pak. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden buduwi. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bindenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih, Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis ta utuh panggan bayaranmu ora mungkin dipotong ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk Cahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih. Batuk pilek, Batuk pilek. Nggih, kemarin juga demam tapi alhamdulillah kula saged sowan mriki dengan lumayan sehat tapi nggih rada bindeng-bindeng, Pak. Mboten napa-napa. Bindeng sithik ora apa-apa ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Nggih, jan luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia, nggih, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa ki, Nduk Cahayu. Nggih, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo, Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya diparingi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa terbaik nggih Pak. Dan diucapkan sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Ngapunten nggih Pak. Nggih ora apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Ora apa-apa. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat, Pak. Oh, ngoten. Teng pundi? Dateng dalemipun Bapak Lurah. Oh, ngoten. Nggih, siap. Ya, saiki wis beranjak dewasa ya, Nduk sampeyan. Alhamdulillah. Wis gedhe tenan saiki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki, cilik ngono ya. Nggih, segini. Kira jenengan napa sak sogo untu? Heeh, sak sogo untu. Kayak awakmu kelas piro to, Nduk, ketemu karo bapak kae? Kelas 3. Nika awet nyinden, nika awal nyinden nggih nderekaken panjenengan. Kelas 3 SD. SD. Saiki kelas piro saiki? Sakniki kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA? Nggih. Wah, iki. Ngapunten wau dereng salim, Bapak. Nggih. Mbok lek mau mangan ki rada akeh ngono. Lah nggih to. Jajal madhep rono. Pripun? Sawang koringan kaya triplek lho iki. Lek mangan sing rada akeh rada berisi ngono. Nggih, resepe napa nggih, Pak nggih? Dablek mangane akeh. Oh, ngoten. Kudu dablek dhisik berarti, Pak. Iya, kudu dablek sik. Iya. Luar biasa. Saiki wis bersinar ya. Luar biasa tekan ngendi-ngendi ya. Amin. Pangestunipun panjenengan, Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Yojo iki tenan ora? Ya iya. Nek ya ora apa-apa wong. Dalang ki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten nggih, Pak. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden buduwi. Buduwi. Tumbuh leh tutup. Hari ini jenengan sekeluarga besar nderek nggih, Pak. Nggih, tumpun iki. Alhamdulillah. Iki anak wedok, Mbak Tata. Tata. Ragile. Do melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok, Nduk, saurunge lelagon saka BPD Desa Prajegan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Tara Jonggrang Trisno Waranggana. Kagem Pemdes saha Bapak RT RW masyarakat Prajegan tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD. Bapak Nono raketang sedelo, gen ketok suaramu sike. Bawa Bapak. Nggih.
Bawa napa niki nggih? Derek pokoke pelok kok ditibakne Kusuma Wijaya. Ah. Monggo. Bawa ngidam sari nggih. Boleh, boleh. Nanong. Wah. Nah, cocok nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya. Rada ngempet sithik ya, Nduk. Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bindenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis ta utuh panggan bayaranmu ora mungkin dipotong ya. Aku mambengi ke bar goro-goro medune ya ora dipotong karo sing nanggap. Aku bengi awakku puwanas ngono, Nduk. Sami nggih Pak. Wayangan wonten Purwodadi awak puwanas Nggih, gregesi. lha niku tasik wonten Iki bekasnya. berarti infus. Opname nggih Bapak. Nggih, opname 2 jam. Alhamdulillah wis rada penak awake. Ayo, terus. Kaya ngene wong nandang asmara. Apa tak waku dewe Iki ana bebungah saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lagon telu, iki menehi bebungah wujud duit 250.000. Oh nggih. Saking sinten Bapak? Saking BPD. Nah, BPD. Desa Prajekan iki uga ana. Nah, tak wacane sik pisan. Oh, karek minangkani. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending tangan ning ati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa. Lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Dukut. Dukuh. Ya, njaluk gending kangen ning ati. Heeh. Iki mau saka BPD njaluk lagu Kusuma Wijaya Rara Jonggrang Krisna Waranggana 250.000. Ya. Gandeng iki njaluk lagu kangen ning ati ora nganggo duit, ora usah dipinangkani iki kok. Apa-apa nek ana duwite ora jalan saiki ya. Oh ngono. Dari perangkat desa Prajekan, nyuwun sesideman Gerajakan Banyuwangi pepiling gubuk asmara. Wah iya, ya ana duwite ya iki. Ana. Ya, iki sak mene kae iki. Lo. Pinten niku Pak? 500.000. Wah, 500.000. Heeh. Ki sing njaluk lagu renek duwite iki kono ora usah di. Dek mah realistis ora guyon kok nduk iki. Atur nuwun iki sik ditambahi meneh 100 masyaallah. Gan cek sak amplop tak anu sisan tak wacane sisan nduk. Nggih. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending caping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo ugi warga Prajekan. Nggih Pak Lurah. Saka Desa Tunggur. Heeh iki ya menehi dhuwit 250. Nah, weh. Pun ganep 1 yuta. Pun mboten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun genep 1 yuta. Dadi Alhamdulillah. nggih pun. Terus Dok, ya. Ya. Duh dewa Jawa Tengah welasono mring wak mami. Besok kapan
Besok kapan ketekan cicir lan wong bagus. Ya rada ngempet-ngempet sithik ya nduk wong jenenge gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada. Sesuk gek bablas ning ndi sampean? Tanggapan ning ndi sesuk? Pinjing datang daerah Kediri mawon, Bapak. Bapak yo ning Kediri ki sesuk? Oh nggih. Wonten ning Dungus Kunjang Kediri sesuk. Oh nggih. Nggih. Pinjing nggih kalih jenengan to nggih tanggal Piro? 5. Oh iya. Tanggal 5 kali tanggal 6 nggih. Wah, aku lali nduk anggere. Saking katanya berarti. Mboten pancen yo lalen wis tuwek. Lalen. Ya, terus. Umpama nonah kudo Nanong tanpa prau sasatoro ning papatri. jenengan ugi mriki to, Pak? Wah, adoh lho daleme. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Penggemar berat kan nduk Tang. Pundi, Bapak? Nika sing asta blangkon. Oh, nggih, saking pundi, Bapak? Pak Gion. Madiun. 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 Oh, nggih. Pak Santo kira. Pak Santo. Asmara Santo. Mbah nuwun. Nyidam sari as. Nyidam sari as ngoro. Terima kasih, Nduk Cahyo. Luar biasa. Ngapunten nggih Bapak, kalau mengecewakan suaranya. Oh, mboten kuciwa. Ya, wis kesanggupan iki bagaimanapun kondisinya ya tetap maju. Oh, ngono. Ya. Ayo Mas Andi TB, ya kelawan Mas Gandul, ya serampat yo. Yo. Ora, nyambut gawe ra. Suwe ra ketemu, suwe ra petuk ya mosok gawe-gaweke Andi TB. Rumangsane kaya tokono dolanan. Padha nyambut gawene iki. Apa lali apa bejene kanca yana yane kok senane gawe gegeran nyun pamunten macange bulinggo Mas Kangko. Nggih, Mas Gandul. kowe ngendang iki lagi pisan lho ya. Grup anyar. Cadangane Denko lho ning kene kowe iku. Lah iya. Kok oleh nyepelekne karo dagelan kowe. Mbok aja ngono lho Mas. Barep piye TB iki pasanganku. Ya dulurku. Ngenyek TB padha karo ngenyek aku. Sampeyan nderekke Pak Kangko lho. Kok malah arep mirang-mirangke grup sampeyan. Ngerti ora kowe? Enek paribasan klemben-klemben roti-roti lho Mas. Biyen-biyen saiki-saiki. Lho rungokno kuwi. Lho aja ngecek kowe. Tinggine munggah amben. Gematine ora kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahne. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Lho, ngece malah gremeng karo kancane. Sriuning Mustika Tuban. Nek ora penting ora saweanan. Sarip tambah oso. Dadi wong urip aja gawe gelo. Warok Braja Musti. Alah sogok ala keri. Kok senengane kok ngono kuwi lho. Warok Braja Musti kaya Pringgondani. Lah ngerti ku ya kuwi kok iso. Nyun pamunten lho nggih. Mak Canggih. Nggih, pripun Mas Gandul? Lho kahanan meriah kaya ngene lho. Luar biasa Mas. Ngendi sing luar biasa? Dalu niki prajekan luar biasa istimewa. Heeh. Kula niku pun ping kalih teng mriki. Wah, kowe kuwi Pertama di Balai Desa tahun 2018 dalange Ki Sigit Arianto ingkang dados lurah tasih Mbah Mantan dereng Pak Timbul. Oh iya. Tese Pak Slamet. Pak Slamet maneh kula apal teng daerah mriki. Heeh. Prajekan niku desa yang ikut Kecamatan Sukorejo. Heeh. Terdiri dari 6 dusun, Heeh. 13 RW, RT-ne 45, jumlah penduduknya 6.143, rondone 784. Sik to. Termasuk bu kami tua misteri iku rondo. Apal kula teng mriki.
Kaya tuku pegawai sensus penduduk lho to. Nggih. Ngono ki ya ngono, tapi nek jenenge rondo ki mbok aja disia-sia to, Be. Banyak TKW ning kene. Nyuwun pamunten malah nyangkut kalih beliaunya Bu Mistri pepundene awak dhewe. Rondo kuwi nek mok sia-sia ning ati ki lara. Aja pisan-pisan mok gawe gelo, apa maneh mok gawe kuciwa nek ra trimo mbok dititipne balai desa. Ben dipangan kami tuwa. Lho. Kami tua sapa? Kami tuwa wasi. Alah. Oh ya. Ketua panitia lho kuwi. Senior. Senior. Wah, Kok apal kabeh lho rumangsaku. saking kulino rene Mas, walaupun 2 kali tapi hebat Pak. Hebatnya apa? Tahun 2018 belum ada niki alun-alun Sumringah. Belum ada. Bener. Belum ada, tapi semenjak dipimpin Bapak Timbul SKP. lurah periode kedua, Prajekan satu-satunya desa yang mempunyai alun-alun sekabupaten Ponorogo. Ya. Tepuk tangan. Prajekan. Rajekan kena Luar kanggo biasa. percontohan saestu. Tenan iki. Napa maneh nyuwun papunten. Ah. Niki acara sedekah bumi. Hah? Omonganmu ya kudu hati-hati. Iki budaya lho. Kowe ning panggunge kalian Pak Kangko lho, Dwijo Kangko. Nyapa? Ki dalang kondang, gak dalang sing wis milenial, sing hebat, wis terkenal. Kowe kudu omong sak omong ki sing apik. Apa meneh arep ngadepi 2 Mei Hari Pendidikan. Seni budaya ki kudu dicane lagi ngoten to. Oh betul. Nyuwun pamunten. Tamongi. Apa? Nyuwun sewu, kowe kok bandingna aku karo Mas Kangko iki karepmu piye? Lho, iki seni budaya disawang ki ketok manis ajining diri saka lati ajining raga ka busana. Disawang ketok pantes Pak Kangko coba sawangan nganggo busana ireng, ketok gagah. Lah sampean lho, wis ora wedaan, kulitane ireng, nggo klambi coklat malah kaya tape Bodowasa. Ngene lho tak omongi. Justru iki nguri-nguri kabudayaan gitu Pak. Iya no. Gelar pagelaran wayang kulit ning Desa Prajekan dalam rangka bersih Bersih desa. sakmene mbiyane wong sing ora budaya sapa? Lho kok sampean iki kok penganggone mbok sing pantes kaya aku gedhe dhuwur lho. Matamu katarak piye potonganmu sak botol Yakult kok gede dhuwur. Pokoke kok takon ngezoom sing nyuting. Nyuwun sewu, Piye? wong sakmene dalam rangka melestarikan budaya. Sing ora budaya ku mung siji. Kok iso Dalange yo Mas Kangko. Sik. Kok iso kowe malah iki urusane dawa lho. harga diri lho Pak, harga diri lho. Ah. Pripun? Kok iso aku ora budaya? Jenengan kok nesu ngapa? Ya nesu no. Mergo kabeh iki pimpinane ning dalang kok. Nyuwun sewu, budaya niku kan awake dhewe mung kari jiplak apa dawuhe para pini sepuh. Leres mboten? Ya benar. Paling gak ngestokne dawuhe para pini sepuh. Ya. Ana biyen wong tuwa ki tau omong, Ya. sanepan le aja mangan ngarep lawang mundak nolak rezeki. Betul ora? Bener. Le nek mangan piringe aja disangga mundak dadi sangga-sanggonane wong Wong akeh, wong tuwa. wong tuwa. Le nek lungguh aja ning dhuwure bantal, Iya. mundak udunen. Bener. Sakmene kae sing lungguhe ning dhuwur bantal sapa? Ngaku ora? Sampeyan lungguh ning dhuwure apa? Dhuwur bantal. Nah, iki jare nindakne dawuhe para pini sepuh ora? Ya nek miturut kuwi ya salah. Ora budaya sampean. Ning nek aku ora dilungguhi bantal, ora nglungguhi bantal, aku iso ngeblak. Yo diganti bantal, bantalnya diganti. Ganti apa? Kompor. Loh, Sik silitku kobong nang amuk. Dan kemritik. oh malah Perkara nglungguhi bantal kuwi wis ninggal tata krama uda negara ngono. Nggih. Lah jenenge wis sanepan tinggalane leluhur, mulane kudu diuri-uri padha dene kados bersih desa niki. Ah ya. paling ora iki ndongakne lak nggih ngoten. Wa iya no. Ngiras pantes gladi wano kalian warga masyarakat wonten ing Brajekan. Brajekan dalem gandul saking Blora niki kula dongake kagem warga Brajekan tiyang dongane senine ngagem pantun nggih Pak nggih. Nggih. Kersane saya pantes. Ah jos iki lho nggih contoh iki lho. Piye Dul? Rungokno iki. Enek ketan wadahi tampah. Ah. Wong sak Brajekan muga-muga kebak berkah barokah Allahumma. Amin. Prajekan. Brajekan. Ya, ya. Enek ketan kabeh siji. Apa? Wong sak Brajekan muga-muga kathah rejeki. Amin. Ana ketan rupane coklat. Apa kuwi Mas? Wong sak Brajekan kabeh padha sehat. Amin.
ngono kuwi lho Donga seni. Sampeyan napa Seni saged? lho. Sampeyan napa Contoh Pak Ya iso no. Napa? Nyang swalayan manggone ning Jawa Timur. Artine Piyayi prajekan muga-muga panjang umur. Oh ngono. Ya tetep iso wong budaya kok wong budaya. Ngono. alah an-an kabeh ya iso. Lho, kowe kok nyepele lho. Tuku kapsul. Lho. Kowe iki apa lara apa piye kok tuku kapsul? Sik karo tak mikir. Tuku kapsul katutan genteng. Apa kuwi? Pak Timbul kula rokoke der. Hei, Senengane kok sponsore wis eneng lho rokok ki. Lho, Salahe tekomu Gary. lho, mboten kula niki kula salahne mergo kula iku nyemoni pengen benerno jenengan. Kok iso aku salah? Salahku nggon ngendi? Donga gawe Pantun. pantune jenengan apa? Ning swalayan manggone Jawa Timur. Artine Piyayi prajekan muga-muga tetep panjang umur. kowe ndongakno gawe pantun piye? Pantun. Piye? Tuku ketan kabeh siji, wong sak brajekan kathah rejeki. Nyuwun sewu, ndonga gawe pantun ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Dalang kangko. Nek ngono sampean ra tau mondok, ora tau ngaji. Lho. Sik iki urusane agama lho wong Lho pondok. nggih kula bisa memastikan. Agama ora ono dolanan lho iki. Mboten, Hubungane apa? malah jenengan sing gawe dolanan agama. Sik, jangkrik. Wis kok Ndonga gawe parian. ana to kiai alim ulama ning santri dawuh, "Le, kowe sombe nek ndonga gawe pantun." Eneng apa ora? Eneng apa ora kok malah melilik. Ya ora enek ning. Lah, ora eneng ya wis. Jenengan nek ndonga gawe pantun malah malaikat nyatete bingung. Lho. Sik ta, Be. Lah kok iso kaya ngono iki lho? Dan ndonga kok gawe pantun, dajal ki ndonga gawe pantun. Imam ning masjid apa ora bingung kae? Kok iso? Pas wayah salat, Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birobinas. Iki salat bare jam piro? Pikir. Lah sing prayoga ki ndongane sing piye? Donga niku sing bloko suta, kabeh penonton ngerti, pamirsa ngerti, malaikat ra bingung. Oh, ngono. Paham mboten? Paham ya. Ngono kok wis tanggapan larang. Lho. Lho iki akeh alim ulama lho kene. Lah iki kurang ajar nek iki. Seni ki ra kena dituku nggo dhuwit, paribasa dijaluk diwehke nek dituku ki larang. Iki niate ki nguri-nguri budaya lagi ngoten to, Oh Pak? iya aku belanono Nduk. Dijaluk diwehke apa kacek 10 yuta nolak kok. Kowe iki ya mbok aja kaya ngono to, Be. Ya wis tak dongakne nganggo bloko wae. Ah. Muga-muga wong brajekan sehat seger kuwarasan, Betul. murah sandang pangan. Lah. Muga-muga alon-alon sing dibangun iki berkah barokahi. Betul. Bisa gawe kemajuan kesuksesane warga brajekan sedayanipun khususnya untuk para pemuda semuanya tambah maju dan tambah sukses. Allahumma amin. Oh. Lurahe mawon asmanipun Timbul. Pak Timbul SAP. Lho, sarjana akademik pemerintahan. Timbul itu kan bahasa Jawa. Coro Indonesianya kan terbit. Bener. Prajekan terbit seorang pemimpin kados Pak Timbul. Mulane no jenengan nyontoh Pak Timbul kayak itu to, Mas. Ya wis nek perkara jeneng. Duwijo Kangko. Kuwi ya jeneng Jawa lho. Putrane Bapak Ki Sukron Suwondo. Iki elek nyuwun sewu, Mas. Niki kula mboten ngenyek jenengan mboten. Lah kenapa? Jawa kuwi justru nama sing aneh kuwi biasane hebat. Iya. Kaya Pak Timbul ora ana apa-apane. Timbul tok. Akhirnya jenenge Timbul, karirnya Timbul. Iya. Tur jeneng Jawa kuwi nek gawe kewan mesti sukses. Contoh Percil, Deni Percil, Lucy Brahman, Lucy Brahman. Pesinden Ponorogo, Iya. Trio Macan. Lho kuwi hebat. Sukses to. Jenengan Dwijo Kangko ora ana kewane elek, Pak. Ora iso mlejit ya. Jenengan nek pengen kondang kula kei tambahan jeneng Tambahan apa kewan. kira-kira? Ki Kangko tekek. Ye, apik ta? Jadi prajekan ini dalannya sapa? Kangko tekek. Apik lho Pak iki, Pak. Ora ana sing gawe lho iki. Ya apik. Ampun Pak nek iso jeneng agama mawon Pak, jeneng agama. Ah. Jeneng Islam. Muhammad, kan pun haji nggih bapake nggih. Ki Sukron Suwondo pun haji. Jeneng Arab ya apik lho, Be. Oh, nek Arab iki kalah karo jenenge anakku. Lho. Anakmu ya mau jeneng Arab. Anak kula lahir pas bulan Ramadan wingi, Pak. Wah. Metu lanang tak jeneng Islam. Lho. Sapa, Be? Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. celukane. Mokel.
Ora nyambung. Urung ana sing duwe kaya iki. Mokel lho. Omongan kok ora enek isine blas. Paling ora iki harus ada isi, visi dan misinya ra ki ngoten. Heeh. Awake dhewe karek nyuntuk pangarsa tamane. Beliaunya nggih menika Pak Timbul. Betul. Apa maneh barengi sesuk niku hari pendidikan. Betul. Kados beliaunya Pak Timbul, kenapa kok dititik neh? Karena dia ngugemi karo paugerane Ki Hajar Dewantara. Apa kuwi? Kayak nek tembunge Ki Hajar Dewantara ana 3 to. Apa? Ing ngarsa Suntulodo, ing madya mangun karsa tuturi handayani. Sing Nek tak sapa kuwi? Ki Hajar Dewantara sekolah ora to? Iki sesuk ki hari pendidikan paling ora nek kowe ora ngerti iso nyinaoni anakmu be. Kuwi ing ngarsa apa? Suntulodo ing madya mangun karsa tuturi handayani leres nggih. Ciptaane kuwi Ki Hajar Dewantara. Rungokno tembunge saking dalang Kangko Tekek. Lho, Saya nesu. Nesu, ya? Boten kula niki serius, Pak. Ki Hajar Dewantara niku sinten? Bapak Pendidikan Bapak Indonesia. pendidikan. Kok ing ngarsa artine? Ing ngarsa Suntulodo, ing madya mangun karsa tuturi handayani. Artine napa niku? Ing ngarsa Suntulodo tegese ning ngarep iki kudu iso dadi conto. Bener. Terus sing nomor kalih ing Ing madya mangun karsa. artine Ya ning tengah-tengah kudu iso Memberikan nuruti penyemangat. Penyemangat. terus yang terakhir Tuturi handayani di belakang harus memberikan dorongan dan Dorongan. dukungan. Kayak beliaunya penjenengannya Pak Timbul selalu mendukung geraknya visinya pemuda. jadi kuwi kuncine kanggo pemimpin. Pemimpin. Nyuwun sewu niki kula bantah. Loh, iki aja ngono lho, Be. Sing nyiptakno Ki Hajar Dewantara Bapak, Pendidikan Indonesia. kata-kata ini berlaku nek zaman biyen. Ning sakniki jenengan eling niki 2026. Terus hubungan Kata-kata niku pun boten berlaku. Ing ngarsa Suntulodo ing madya mangun karsa Tuturi tuturi handayani. 2026 pun boten kanggo. nek kowe muni ora kanggo sing piye? Sing kanggo sakniki ing ngarsa numpuk bondo ing madya mangan kanca tuturi golek rai. Nggih napa boten, Pak? Iki paham masyarakat niki. Sik kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih. Iso Ing ngarsa? buka. Iso buka kudu iso nutup. Betul. Ing ngarsa numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ya ora lah. Ora percaya. Ora percaya. Pagelaran iki jenenge napa? Pagelaran wayang kulit. Wayang kulit sing dadi pimpinane sapa? Dalang. Membawai anak buah napa mawon? Ya yoga sinden tukang son. Komplit. Komplit iki. Ah. Sing dadi pimpinane Anom Dwija Kangko. dalang. Dalang. Sing bayarannya akeh dhewe sapa? Ya dalang. Numpuk bondo apa ora ngaten niku jenenge? B. Ayo endo. Ampun Pak, tak belani Pak. Dalang anane bayarane akeh. Melek suwengi lho, Be. Lah rumahsamu yogoe turu apa piye? Iki yo melek. Dalang ki rekoso, Deng. Rekosane apa sampean teko kene yo gak usung-usung debok. Sampean teko kene numpak mobil plek ning transit diparingi maem dalan unjukan munggah panggung terus dok 80 yuta. Ya apa ora? Dul akeh wanganen dul. Tangane iki nyabutno polah, tangane iki polah, Be. Lah rumahsamu tukang kendang iki dekem menung piye? Tukang kendang iki yo polah, bayarannya akeh sapa? Akeh Pak Kangko. Numpuk bondo. Sikile kan yo polah, sikile ora mung tangan. Lah tukang jaipong apa rumahsamu sikile ra polah? Nyuara suwengi. Lah apa sing den sakmene iki bisu kabeh? Iya toh Pak, kaya malah jadi bantah toh Pak. Ayo Aku bener bengi iki apa? ora nek bener blas iki. Kowe aja ngono lho. Nyapa? Iki dina sampean, wah iki repot iki. Nyapa? Pak Kangko iki wis mbelani aku. Iki dina grupe kudu aku. Nyapa? Lah kok iso malah kaya ngono sampean? Lah nyapa? Bayaranmu ki melok Pak Kangko lho. Lho, engko nek nganti gelor atine Pak Kangko wis sesuk ora dibayari piye kowe? Sorry sing bayari aku ra Mas Kangko, Pak Lurah Timbul. Mas Kangko itu perantara duit saka Pak Lurah diparingke Mas Kangko terus diparingke aku. Ibaratnya Mas Kangko ki makelar mobil. Lho. Ora duwe hak sing bayari Pak Timbul karo panitia. Dalang kok ngaku-ngaku dene rene yo golek duit to. Dalang kok semuk blantik iki lho. Kok saya nek ngono nyuwun pangapunten Pak Ya izin. ya. Dadi ning ngarep kuwi numpuk bondo. Lepas saka pagelaran wayang kulit. Mergo kowe karo aku sebagai bintang tamu tan bedane kalian Mbak Kairo. Kowe karo aku pemimpinnya sapa? Aku. Nah, berarti sing numpuk bondo kowe. Lho, ora iso. Mentolo kowe. Ora iso. Kok ora iso nyatane bayarane akeh kowe terus kok. Mergo kowe ora pasangan tetap. Kowe sik magang.
Pasanganku sing asli gak budal dino iki. Ojo salah paham. Nek tok kene kalah Pak aku. Ya. Wong tadi Jaya Banjel ki ra entuk protes. Ya. Pun percaya nggih? Ya wis aku nek iki bab iki kah. Ning sing ning Madya. Ing Madya mangan kanca niki bahaya, Pak. Bayane. Hati-hati nih ana wong ketoke apik karo sampean. Hah? Sampean kudu mencermati aja gampang percaya. Kok iso? Mergo unsurnya ana dua, pengen nipu sampean, kedua pengen rusak rumah tanggane sampean. Ketoke apik karo sampean, sapa ngerti seneng karo bojone sampean. Kuwi mulane ana tembung tetembangan bojomu tak silihe niku bayane. Wes nyepele. Hati lho. Omonganmu iki kena digugu ora lho? Ngapa? Dupeh Buduwi mboten nderek terus mau elek-elek. Lho Budwi. Lho, Buduwi iki sarjana S1 lho. Masih Sarjana digodho model piye ora ngarah goyah imane. Sarjana apa? Lho, sarjana seni. Alah, mbek bojoku ya kecil lho. Piye? Bojo kula niku elek-elek titele SPD MMD, Pak. Sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah apa SPD? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Wah, Jadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Weh, hebat ora weh. Omonganmu malah koyo welut to, Be. Lah sing terakhir kok iso mau bantah? Lah iki tut uri golek rai. Ini sering muncul saat pilihan lurah, pilihan bupati, pilihan gubernur, presiden. Iya. Adol swara umpamane jenengan calon. ah, Pak iki lho Pak, wongku Pak. Wong 100 wis sampean cekelen weh, kayak nyeketan mesti milih sampean. ya. Engko nek calon neh, nawakno neh. Pak niki lho Pak, wong kula jenengan cekel kayak 50 mesti nyekel sampean. Mulane akeh pemimpin sing gak dadi calon-calon sing gak dadi. Mergo nek nggone tetembangan ana pantune. Pantune piye? Ana tekek mlumpat pager. Karepe. Duit entek dipangan kader niku sing bahaya. Kita elingno iki Mbak Lurah pemenang insyaallah menjadi lurah lagi diprajikan untuk periode yang ketiga, Pak. Ya. Amin. Hati-hati Mbah. Tekek melompat pager gitu. Berarti sing mlumpat Pak Kangko. Ah, Lah jare Pak Kangko tekek kok iso. Niku Pak. Mangsa kowe kudune melu bungah melu seneng no. Betul. Kahanan meriah kaya ngene. Matur sembah nuwun kagem sedaya warga ana ing brajekan sedayanipun. Nggih. Semoga tahun yang akan datang lebih maju dan lebih indah, semua ditata lebih rapi. Betul. Lah aku ning kamar mandi kecelek. Nyapa? Arep nguyuh kebelet dadak mlebu sing Sing sisih. sisih. Lah iya kleru aku. Iki saya nek pipis enten bolongane, Pak. Ya. Kudu ngepasne nek ora ngepas belebir teng budi besi. Berkoreng dadi. Oh, Urung dadi dadakan lho, Be. Nggih. Nggih. Dadakan iki bot-bote ya diserempeng supaya iso lah dienggo fasilitas untuk teman-teman semuanya. Betul, Matur betul, sembah. Pak. Insyaallah kok tahun ngarep awake dhewe pomor ini meneh iki mesti dadi luwih apik wisan. Amin, Amin. Berkah barokah sedayanipun. Niki kalih melampah, Pak. Nggih. Kali tetembangan mergo iki pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih. Iki saka Demang Tunggur nyuwun caping gunung. Wah, Nyuwun disikke. sinten niki kang dipun pasrahi? Nah, ya. Ana anu. Nggih, nguske Mbak sapa? Congbe apa? Loro ya. Ngerti sindene kok di Buduwi mboten nderek. Lah iki- Ngepaske Be Nyapa? sindene ben 7. Heeh. Supayane wong brajekan oleh pitulungane Gusti. Lho 1 2 3 4 5 6 7. Lambemu nek ngelem eket mau Mbak iku. Yo mergo iki ngirit anggaran lho. Ora. Ora. Dua ya, dua ya. Dua. Karo Mayang ya. Karo Mayang apa karo Wanda? Gen beda karaktere karo Wanda. Ya. Wanda mana yang Wanda? Wanda nomor 2 dari sini. Oke, Dek Wanda. Beda karaktere. Yo disupati musik, Mas. Gen jumeneng. Peselegan nggih. Mbak Retno Congbe dan Mbak Wanda Mandalika. Sapa jenenge? Wanda Amara. Kok kaya sirkuit to. Yuk, support musik. Oke, berpacu dalam musiknya Indonesia. Ayo sini, Dek Wanda. Istimewa.
Grup musik Narendra Musik Entertainment ini jan luar biasa. Niki pilihannya jenengan tesih legan nggih Pak nggih. Tasih elegan sing menika. Gak semenika sampun. Kowe iki nyaput to iki kok tangan serawean. Kae lo jatamu, Be. Sebelah kono ana kok iso nggone kancane diciyaki ro Mas. Nah. Ngerusoi. Masa aku entuk sinden SH. Saya sarjana hukum. Sonorek. Kok nyepele senane. Terus sing ayu-ayu akeh mosok. Ya ampun, ya ampun. Halo Dek Wanda. Lama tak jumpa. Aku ngerti nek ajeng petuk sampean aku wis belajar sulap. Sulap napa niku? Spesial untuk kamu. Kamu Nipun. diam ya. Nggih. Nyuwun pangapunten Pak Kangko ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Kowe iku ape opo? Anu sulap kanggo Dek Wanda iki lho. Poso malah Carane ngepek atine wong wadon iki. Tangane nyuwun pangapunten. Niki? Aku iso nyulap gawe minyak wangi. Tangane sampean mambu stroberi. Coba rek ora Oh, percaya. iya. Ah, kandhani kae. Mambu burung. Urungi Mas. Mosok Urung coba bisa. stroberi jajal. Oh, iya Mas. Stroberi tenan. Oh. Mosok jajal. aku ya sesulap. Iso sulapan kok. Aku iso sulap. Makasih Dek Wanda. Ngilangno sirahmu. Lho. Tetapi wong wedok ayu karo mau ilangno dasi. Mutilasi. Malah Anu, medeni lho. kita nggak usah sulap sayang ya. Iya sulap. Ngerayu no ngerayu carane piye ayo. Ya Allah, sulap. Nek. Aku nganggo sulap. Korek nih. Kowe aja denden wong lho. Kowe tenanan apa ora be? Pak, korek, Pak. Sendinane kobong sak kelire lho, Be. Nek ceklen sulap ngono iki lho. Deleng nduk iki. Iya, iya. Apa minyak wangi? Sulap ngene iki Nah, adegan ini lho. berbahaya. Sulap ora genah blas e. Delengan iki. Arep Dadi apa? apa iki? Os. Hup. Ireng to? Iya. Nah terus sulape nggondi. Ayo kita tireng. Dadi ireng. Wong ngerayu ae jajake sulap. Lah nek kowe ngerayu piye jajal? Ngerayu piye kowe? Ayo iki napa Pak bawane Pak? Caping gunung. Capek gunung. Oh iya. Sapa sih? Kowe pasangane karo kuwi rasa Karo ganggu kuwi. iki. Siap. Aja ganggu rumah tanggaku. Iya. Joko ya pethuke prawan. Aku ya padha karo iki. Lah permasamu aku ora perawan. Lho. Masa nggih? Cirine perawan iki piye to, Nduk? Jenenge perawan ki nek dituthuk ki tuthukan saja. Oh, Kok sik. Sik to, sing nyuara ki ya coba duduk. Kene tak duduk. Iki ya muni ting iki. Ayo, nek ora percaya, ki suarane piye? Sing di tanggane to. Walah do turu kabeh to. Aku nutuk kono lho batin wis aku karo iki tak telateni ngene. Heeh. Ya Wis wis. sesuk mbel mati dhewe wis to. Kok ngono to? Ora mesti Sukertone sing mati. Kowe kena bawa sik kena. Dicengkleng iki. Oke. Bleng. Saben bengi nyawang Oh, enak. Yuk. Mantep. Pripun, Dek? Po enak ya. Alah makasih. Persiapan awak sehat to. Dawanda. Dalam. Kowe rabi karo iki. Heeh. Sampeyan anakmu sak botol aqua lho cilik-cilik. Kok iso? Bibite elek. Ora kaya aku ya, Nduk ya. Iya. Bocah, Bibit kok. unggul. Kamu adalah satu-satunya wanita yang paling aku benci. Kok benci ya? Cinta, Sayang. Be. Mati. Kok mendep rene? Cetok. Gegermu sing ndi to? Ya iki to matane iki lho. Ana kok muluk kabeh lho. Sik to rumah tangga anggian wis dimatak-matakne kita ora rukun. Ya mendep rene. Bojomu kae rasa Benak ngrusui. jari sik iki lho. So rumah aku. Aku ning kene. Bahaya Mati aku iki. saya Kok jenglenge sing buanter ya, Mas? Iya terus tok Aja bawa aja nganti kalah karo candi kuwi. Alah iki ora ana tenagane iki. Madhep aku, Nduk. Ayo. Iya.
iki mesti ngendok. Lho, Janur kuning piye mosok karo cah cilik kuwi kalah to kowe? Mosok kena dipan lho. Kok ora kaya kancane ta, Mas? iki lontong diketok-ketok mau ngomong tok. Buktine lho rene. Kene iso penak kok. Coba nek ra- Eda, kembang. Eda. Kembang wae weton. Wanda, mari manja. wis enek kemajuan Wanda bisa. Wis iso. Dan Wanda. Guna Piye? Mas, aku sing kaya ya. Sing tak dadang gendut glek-glek lho ya. Ya. Wis aku sampe engko iso nglegani atiku, tak paringi. Iya. Paring apa? Alah wis tengok diapane raso nglegani atiku aja takon dosa sabetake seti bantal perlang biar perlu. Ya pokok malah Malah nyakil. brancakil ya. Iya iso malah nyakil iki bagiane Pak Dalang kok iso. Mas, tak dang Mas. Ora nyuwara kok, Be. Itu kok ora. Wis iki yo. Susul. Rungokno ta? Rungokno, Be. Ya ampun. Itu mosok ora iso kabeh to. Kok malah kayak langsung jumenggel. Be. Mosok rumah iso iki. Mosok gak iso kabeh. Ya, Sik baleni. Kene. Ora iso. Mbak Kairo jajal Mbak Kairo. kira. Kak muni sing sisae. Ingat ono. Iki lho. Leren sik, rokokan sik, leren. Terkinah ya. Kotot iki mosok dibumi. Iki wis kolot. Aku wae. Kok nekat. Ketipu. Matane PC. Tak enggol wek serut. Bosok kowe. Iso diwirang-wirang. Enggol serut. Kok iso mero ngono ya. Salahe ora tau melu kowe. Telat kowe banyolan iki. Mbok enggokke to mau. Boleh dong. Semangar iso menggok. Ben wisin dene kowe. Ya. Pacitan ha kuwi. Deng. Sehat iki. Deng. Resik kamu nih. Mosok iki. kakean, Be. Lanang. Matane. Wong lanang bareng muni. Iki lanang. Masa jeruk minum jeruk.
lanang brek kok muni lho. Mbak Ta. Ora em apa kae? Kel. Nyilih lah balekke. Oh iya, Pak. Terus titip. Ya, ngono. Panas. Oh. Aja ngesok-ngesok. Ya, kalem-kalemannya piye? Lemes. bengi iki seneng aku. Ngopo? Wis ana sing dapuk kaya Budi Sukron. Sapa? Ewi. Kaya Bu Bayu Aji. Ah, Bu Bayu Haji karo Bu Sigit. Ya, entakne, Nduk. Panas udan aling-aling caping gunung. Mosok sedilu men to. Wah, mah. Ngono kacek 50 teh nesu. Semangat sayang. Rono rambute kok dionoke barang. Rambutmu ndi yo? Heh. Kok iso mlaku terus lho. Sekarane ndi? Wes dangdung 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 dang tak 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 nong tak nong nong tak nong nong tak nong nong tak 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 dangdung. Kok malah remongan to? Kowe nang kene reyokan mah nguyai segara kowe. Lah iki ya. Ini nggone reyok kok. Iki Ponorogo nggon. Belajar ngisi-ngisini. Ket mau kok mlaku kowe lho. Ben sehat, Bi. Ben sehat mlaku-mlaku kok iku. Yo, dinake tembange. Nadyan wadan sarwi Langsung dangdut. Ya. Musiknya kok. Ngono ya ngono. Iya, Mas. Tuh. Hey!
iki engko gong dibacutke tembang gubuk asmara pamundhut saka perangkating desa Parajekan. Yuk, masuk nduk ndak. Syukur bisa yang gunung desa Joko, bilang kenceng Madiun. Juga ngambil sani. Terus banduan. Wah, gumyak sigrek saestu wah luar Nggih. biasa. Niki nggih ditujokake kagem fan berat wayang kulite jenengan sedaya saking Nggih. Pak Trimo. Trimo Pratama, Mas. Nah. Nguntur Nadi Magetan. Oh, ngoten nggih. Mas Kangko, Salam. pagelaran wayang kulit bersih Desa Prajekan. Nggih. Niki dereng sah menawi pangarsatama penyanipun Bapak Timbul dereng kepareng minggah wonten sasana parisuka. Oh, ngoten. Nggih. Monggo. Diderekne perangkat Pak Wo, monggo derekne Pak Timbul. Mau wis rampat kok. Nggo liyane. Mboten perangkat Mas perangkat. Oh, perangkat tak kira serampat. Iya. Ah, ya. Monggo, monggo Bapak Lurah Pak Timbul, monggo kadherekaken sedaya perangkat Pak Wo, monggo dherekaken jengaripun. Ya Pak Timbul. Monggo mriki kula rencangi para tamu kongertosi. Pak Lurah Timbul aturan tindak mriki. Pak Timbul gendang mriki. Monggo mriki Pak kula rencangi. Monggo sami nyanyi kagem panglipure ati Pak Lurah Timbul. Ya. Iki mergo sing mirsani ora mung ana ing alun-alun Surmingah, ning sing mirsani ana ing YouTube pirang-pirang ewu. Pengen ngerti endi to lurahe Prajekan. Ah, niki piyantunipun wah. Nggih. Jenam ya Bi ya. Menawi ngendika niku runtut tur basane niku sae, Mas. Heeh. Kalau mau ningali pas sambutan wah jan cocok dadi MC manten iki Pak Lurah iki. Nggih, matur nuwun. Nggih. Mas Nggih, Pak Timbul. Andi Nggih. kalian Mas Gandul. Nggih, alhamdulillah.
sugeng rawuh di bumi Sumringah Amin. Brajegan. Nggih, Luar Pak. biasa, Pak. Niki kersane pripun? Alah, napa to, Pak? Nggo jagongan mriki kang ngopi kalih kula teng mriki. Sik ta. Nggih Ora ngopo? cocok. Paling gak wau kan jere nembang, Pak. Wau jere nembang. Ah ya. Baru memberikan sambutan. Baru memberikan sambutan. Nggih, yang pertama yang perlu saya garis bawah ini dumateng kadang kula sepuh Ki Dalang Kangko. Nggih. Tekek. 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 Ketaton tenan lho Be. Kalau aturaken matur nuwun atas ciptaannya lagu Wah, luar biasa. Sinom untuk Brajegan Sumringah. Sami-sami. Luar biasa. Pak. Alhamdulillah 1 juta saya turuti. Wah. Ngopo? Anu kula nggih gadah anu Pak. Lagu kanggo Brajegan Sumringah. Pucung Pak, pucung. Sumringah apa Brajegan? Prajekan. Oh iya, coba piye? Prajekan iku desa kang wis ya maju. Elek. Lah menengo to Mas, ceblok 500.000 ora apa-apa ya. Urung rampung Be. Pagelaran bersih desa. Pagelaran wayang kulit. Insya Allah Prajekan saya ngrembaka. Pak, 75 ora apa-apa, Pak? Wis 100 lah iki ya. Nggih. Mergo pales digenepi selawe Be, gak apa-apa. Ah, Pak Timbul. Monggo Pak ngicipi. Alhamdulillah Mas Andi. Nggih, Pak. Kalau sonten kula dereng ngaturaken matur sembah nuwun Nggih. kepada segenap warga saya Desa Brajegan Nggih. yang mana semua ini bisa terlaksana boten sanes saking iguh pertikel ugi kerjasama pemerintah Desa Brajegan juga segenap warga kula Desa Brajegan. Amin, Luar biasa, luar Mas biasa. Adi. Tepuk tangan untuk warga Desa Prajekan. RT kula niku semula mau sak tarik iuran 300.000 per RT. Ning malah ngantang 500. Wah, hebat. Ini wujud bahwa warga Desa Prajekan itu luar biasa kekompakannya, makanya ada unen-unen Brajegan Sumringah. Sumringah itu jumbuh napa sing diaturi Pak Dalang di depan kalau wau bahwa syukur mring resaning Allah. Leres Pak. Wah. Ya. La in sakartum la azidanakum wala in kafartum in adzabila sadik Pak niku Pak. Karepe apa Be? Siapa yang berbagi Nggih Pak. akan ditambah nikmatnya oleh Allah. Betul Pak. Sedekahul adzim Pak. Dan siapa yang mingresulo ae kira-kira mandah tambah rekoso. Leres niku betul. Pak, leres betul. Malah entuk adabing sawa Gusti. Bener, Tenan ini lho Pak, teko tok mboten nggawa debok Pak niki Pak. Karek dok 80 yo Pak yo. Potong Pak. Potong piye malah tambahi 1000. Malah tambah 1000 kok rumah kowe. Nggih. Nggih. Kula mangke badhe nyuwun gending sepisan lesung jumenglung. Wah, cocok iki, cocok niki. Terus ingkang kalih ilir-ilir. Wah, jeneng senang kali Joko iki. Wis. Nggih, kula nyuwun kalih niku mawon ya to. Lah terus utang kula niki mengke terus pundi Pak Dalang? Lah monggo punten Derek. Lewat kula nggih saged Pak, luwih cekel mangke. Mboten kula aturin piyambak. Alah, wis rantuk bati aku. Nggih, nyuwun saya Pak Dalang ya. Nggih. Janji adalah utang. Nggih, Siap. Pak, betul Pak. Untuk itu timbang utang luwung tak wayahi timbangane. Ah, nggih niku wis. Lho namung guyon lho, Pak. Karya itu harus dihargai Mas, karya itu. Oh nggih. Sebuah karya itu mahal harganya. Nggih. Mbah nuwun, wis. Wis kata rezekine Pak, sehat-sehat. Siap Pak, matur nuwun, barokah. Nggih Pak. Kula pucung 100 lho Pak. Udah lalu. Maju no. Nggih Pak. Wah, jane tak gawe apik mau jane. Pun kula nrimo mawon lah jenengan Pak. Pak meneng yo oleh kok iso. Wah. Pak Timbul iku sak sok pokoke wis beres iki. Nggih. Alhamdulillah. Nuwun Pak, Timbul. Matur sembah nuwun Pak Timbul. Ngatur nuwun Pak Dalang. Nggih. Dadi kula nyuwun lagu Nggih. Lusung Jumenglung Kalih sama ilir-ilir. Lir-ilir. Siap. Matur sembah karena jane kula biasa nyanyi. Nggih.
Nggih. Tapi karena ini yo meh padha Pak Dalang flu. Lu. Flu. Pun 4 hari ini Boten istirahat, boten sare lagi. sehari nih sehari istirahat. Nggih. Tapi nek kapan kon nyanyi kula malih Gerok. flu. Nggih, boten usah nyanyi Pak, nyawer mawon pun sehat Pak niki Pak. Siap. Matur nuwun. Nggih. Nggih, Pak, matur sembah. Ya. Langsung jumenglung sru indah langsung langsung jumenglung. Satu kali besok. Sruwe bali malan mana termangkung kepeki ate tak tek dung